Siapa sing senggak? Dewi, tak kaya ngomong bekendi. Coba ngeta. Wis disenani cah iki ya. Piye to, Kang? Ya nyumi tak. Kowe lu gedhe kok mie. Genku kurang Wis. Hae. kurang gede, Mas. Kurang gede. Kurang banter. Rano. Kaya ngene. Bapak Ibu nggih, kula semangat kok ngesaken bentuk sarana temanten. Monggo langsung mau tumuju sasana dekorasi. Sambuyonan, dari telu ya. Astagfirullahaladzim, astagfirullah, astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah. Balamu. Oh alah. Pene bayu. Kaya ngene. Campur sari. Sebisa makan sebentar Bapak Ibu nggih. Kanca-kanca sektor doya monggo dari. Kowe nek pengen joget nang isor kono. Ayo, medun. Medun. Sik to urung kesurupan nang isor. Penak ning isor kowe los. Ayo medun. Medun wae kae, ngelatih kono. Ayo. Kalau tanggane ning kono. Nah. Nah, isik. Ben mergawe kok 500 kok senggak.
Nah, temune dono sak tenah ya. Ya oke. Sik. Ben kenan dekne iso. Dia apa budal napa? Enggak iya, budal mayit. Iya, Cari kitab suci ya. Ayo siap. Aja kalah karo kanca-kanca cipta budaya. Mbak Den nek butuh anu direkrut Mbak Den nika. Nah iki tukang iku payungmu lho paling Mbak Den. Kuwi lho Mbak Den. So nggak iso kan. Ayo siap. Mundur, mundur. Mundur. Ayo. Iki kondi. Kondi. Bareng Ayo Dun. Bapane mangan kono iki. Ayo. Iya. Ayo sing kemong iki. Ngombe. Kuwi jane. Anu tukang pecute mang ndi ta? Kang. Di, ayo pecuti sik, Kang. Ya. Dudu urung. Urung. Saya apa dipecut kowe apa? Lah, lho sembarang namanya dipecut, malah mek banyu. Bukannya pecut ketelak. Ayo. Kaya ngene. Piye? Ora ketok. Pengendam matane melas sampe melok iso iki. Iki tangan melong ngene iki kawadel daduh. Ora. Baleni. Mangan apa kowe iki? Metu kowe. Segoku metu. Ya. Pecotnya sing gede.
enek dagelane butunge potel. Piye? Sambatmu lho kenapa? Gak apa-apa lho. 1 juta kok. 1 juta ngono ki lho. 1 juta mbek utang 50 ngono kok. Tak lenti to kowe. Mas. Ora mbek pagri lho, Mas. Boyokku lara, Mas. Ben orang enek ceritane dagelan bareng sempal botonge ngono kayak kowe kuwi. Sing sesek. Sing Iromo sesek. kok alon. Ya. Delok kok kuwi kok. Aku main-main anake sampe nek nurun dekne. Ada wedok. Iki mau banyange wedok teko. Ya. Njaluk mie ngono. Kok Jarane gilani wong. Kok gurumu meneh dapurmu ya gurumu? Disemprot. Wah, lah semono gedene lho. Openi lho. Piye? musik kan medhek ra iso goblok. Wonge madhep rono ya ora ngerti nek kowe ngakon ngene. Ya lah mungkin mati, Bos. Gua aku njaluk wi, Bos. Piye kowe merasa boyonan apa ora? Ayo. Kowe apa sing ndi? Ya. Iki jane dapukan apa to? Kowe apa jajal? Ayo. Mbak Farida, ayo diiringi lagune. Lho. Kowe ado-ado tak tekano kok Solo apa? Sing apik to. Ayo, abot padahal abot awake dhewe lho, Jan. Ayo. Lagune apa, Cak? Besaran Payu Larang. Mangku Gunung Semeru. Ora roh bolongane. Monggo Pak Farida. Ya. Piye? Bos, wis ya. Wis Mas remuk kabeh Mas awakku. Iya, lagune apa iki, Mang? Mangko Bu. Cocok.
mangku Karo buruk. lagune le. Piye. Lah. Masih sok kuru tenan itu Wis tak nunggu. Lah iya. Nggih. Cek